Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna Ilyasa laminal mursalina iz qala liqaumihi ala tattaqun. Wa inna Ilyasa laminal mursalin iz qala liqaumihi ala tattaquna tad'una fa'law wa tadharuna ahsanal khaliqin. Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwalin. Wa inna Ilyasa lan sak temne Nabi Ilyas bihamzi lan hamzah Ilyas. Awalahu ing dalam kawitane lafaz Ilyas wa tarkihi lan selawan ninggal hamzah. Wa innal Ilyasa iku laminal mursalin iku setengah saking wong kang den utus apa. Ila den dawono apa ngene, wa ta Ilyas iku ibnu akhi Haruna iku anake dulure Harun akhi Musa iku dulure Musa. Terus Harun di dulur lain itu dua anak napa Ilyas. Wakilan dicawno pengene wae ruhu liyane Ilyas ku yani. Arsalan itu sapa Allah taala ila qaumi ba'abak ila qaumin marid kaum. Bika la baka nang daerah Ba'lak. Arsalan itu sapa Allah taala ila qaumin marid kaum bika la baka ana ing daerah Ba'lak. Wonten sing maca ursilat den utus sapa Ilyas la kaum waring kaum di Ba'lak nang daerah Ba'lak wa nafiha lan kawasan Ba'lak wa nafiha lan kawasan Ba'lak. Ifqala nalikane ngucap utawa ngendikan sapa Ilyas utawa lafaz iki mansubun dinasabna biskur kena lafaz ukur muqaddaron kang kira-kira. Gawe ngene ala tatakun boyo wedi sira kabeh Allah ing apa. Ane teng iki macane boten ala tatakuni tapi apa ala tatakuna. Boyo wedi sira kabeh Allah ing apa. Ata ta'una ana ta nyembah sira kabeh balan ing sesembahan Ba'al. Ba'alu nama sesembahan nama arta. Uti lafat Ba'lan ku ismu sonamen iku nama berhala lahum kedue kaum Ba'lak. Mindabin digawe sangka emas. Wa bihi lan kelawan nama Ba'lan sumia den arane fal baladu negara eden lan mana. Di negara Ba'lak iku sangka lafat sing maknane pangeran Ba'lak. Cara mereka mudhofan den idhofano ma'ila bak maring bak Ba'lak. Ya apa? Ba'lak. Atak buduna tegese ana ta nyembah sira kabeh hu ing Ba'lak. Kowe nyembah pangeran sing mbok anggap pangeran iki Ba'lak. Wa tadaruna lan ninggal sira kabeh. Tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Allah ing Allah. Iku ahsanal khaliqin kowe ninggal dat sing api-apike panjenengan. Kala tak buduna mung ora nyembah sira kabeh hu ing ahsanal khaliqin. La ahsanal khaliqin sapa Allah tegese Allah rabbakum ya pangeran sira kabeh. Warabba itu lan pangerane bapak-bapak sira kabeh ala walina sing kawitan kabeh. Lafat Allah rabbakum warabba abaikum awwalin. Biraf isalasati kelawan ngrofakno telu-telu. Nak ngrofakno telu-telune berarti ala itmari gua ing atase nyimpen lafat gua. Ala itmari gua ing atase nyimpen lafat gua. Wa binas bihalan kana sapi salah badal ing atas lafaz jadi terkait badal min ahsana sing lafaz ahsana. Maksudnya ngaten ya terus napa ahsana khaliqin kan nasab napa nasab jadi maf'ul napa ini sausé niku asal diwaca Allahu rabbukum huwa ti ahsanul khaliqin Allahu jadi Allahu nyimpen lafaz napa dua terus oleh misalnya ono wong muni ra'aitu Zaidan ya napa ra'aitu Zaidan bariku muni al alimu huwa al alimu normalnya kan ra'aitu Zaidan al alima tapi oleh wae menapa ra'aitu Zaidan al alimu huwa al alimu kados niki wa tadzaruna ahsanal khaliqin terus napa Allahu huwa Allah nak kira kita Allah kira kita Allah itu lebih gampang untuk asana nasab. Allah itu dikata otomatis melalui apa? Nasab. Fakat dapuhu mongkong gorohno sopo kaume Nabi Ilyas ing Ilyas. Pak inaku mongko satune kaume Nabi Ilyas lamun duru naik tinet dan tekano kabeh finari ing dalem neraka ila ibadallah. Kecuali pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh mukminin tegese mukmin kabeh. Minhum sanging kaum Nabi Ilyas. Fa inahu mongko satune mukminun kuna jauh padha selamat sapa mukminun minha sanging nak.
Wa tarakna lan ninggal ingsun alaihi ngatas Ilyas fil akhirin ing dalem wong-wong periode sing akhir. Tak tinggalno saanaan hale dadi pujian hasanah kang apik. Salamun te keslamitan minasangi kita ala Ilyas ing ngatas keluargane Ilyas. Ila tidawono gua te Ilyas iku Ilyas al-mutaqaddim kaus kasebut kaus dhisik. Al-mutaqaddim kaus dhisik apa dikruhu apa nyebut ikilah Ilyas. Wakilan didawono ngene gua te Aliyasin to Ilyasin niku gua ya Ilyas waman lan wong amanah kang iman sapa man ma'u sertane Ilyas. Fajumi moko den jamana sapa man amanah ma'u sertane Ilyas takliban krana menangno ning sisi Ilyas. Kapolihim kaya dene pengucap wong Arab al-muhlab wa qaumi lan kaum muhlab al-muhlab. Wala qiraati Aliyasin ing atase qiraah Aliyasin salamun ala Aliyasin. Akhirnya kita kan salamun ala Ilyasin. Ana sing maca ala Aliyasin bil mati klanmat ahli fikse keluarga Yasin. Yo al-murad tu tekang den kersane di iklan Alu Yasin iku Ilyas enten iklan mana. Ina sak temene kita kadali kok mengkono kabeh kama jazinahu kok males ingsun ing Ilyas nasi males ingsun al-musinina ing wong sing nglakoni kaapian kabeh. Maksude nak Nabi Ilyas tak bales mergo dakwah tauhid, siapapun yang meninggalkan tauhid juga tak males ing swarga kaya aku males napa Ilyas. Jadi ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid eling-eling napa ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid. Mergo ketika Allah menceritakan ihsan iku Nabi Ilyas ngendikan apa? Atad'una ba'la wa tadharuna ahsanal khaliqin. Intine dakwah napa tauhid. Kalau Nabi Ilyas tak balas karena kebaikannya, begitu juga kami akan balas siapapun yang baik. Wa inna lutanan satu Nabi Lut ulam dan mursalina setengah sange wong kautus. Ukur ilinga sira itnajena lan kan lamun ta ingsun ku ing Lut. Wa ahlahu lan keluargane Lut ajmaina halis kabehane kabeh ila ajusan. Kecuali wong sing wis tuwa. Mesti wong sing ajus sing lemah fil ghabirin tak tinggal ning siksa. Il bagina wis tak tinggal kabeh fil azab ing dalam siksa. Cuma gambar nama kono sing rusak ingsun ahlak natik sing rusak ingsun al akhirin ing sing dia kabeh manane kufar kaum iki dise kabeh-kabeh kaum nabi. Wa inna kunna satamne sira kabeh penduduk Mekah latamu kunna kene liwat kabeh. Kowe liwat alihim ing atase wong-wong sing disiksa, ala farihim tegese ing atase bekas-bekase wong sing disiksa. Wa manazim nang tempat-tempate wong sing disiksa. Di asfarikum dalam perjalanan sira kabeh. Jadi niki mulai kitab tentang penduduk Mekah zaman itu. Musbihina khale waktu esok kabeh waktu subahi tegese waktu esok yakni binahar tegese ing dalem waktu rino. Wa bilail lan kowe nyekseni ing dalem waktu bengi. Afala tak kituna ana to kira akal kabeh ahli Makkah. Ana to kira ngenangan ma ing perkara hal kang tumiba apa ma bihim kan penduduk-penduduk sing gorono nabi ni. Fata tabiruna mongko itibar sira kabeh bihi kelawan wong-wong sing dustakan nabi. Wa inna yunusalan satan nabi Yunus ulamnal musalina tengah sange wong sing diutus kabeh. Apa kok? Nalikane minggat sapa Yunus. Apa kok minggat manane lunga tanpa pamit. Apa kok? Haroba tegese mlayu. Sapa Nabi Nuh ilal fulki maring perahu al-masuni kang den kebayai safina dikse perahu al-mamluati kang den penuh. Kina godoba nalikane muring-muringi sapa Nabi Yunus kaum aku ing kaum Nabi Yunus. Lama lam yanzil semangsane ora tumurun bihim ing kaum pala dabu siksa ala dikang waca kang dene sapa Nabi Yunus hum ing kaum bi iklan ada. Iki labine rati kuali. Tak birene iki rati aneh. Para kita mau numpak sapa Nabi Yunus safina ta ing perahu. Bahwa kofat mongko kandhek apa safina fi lujatil bakhri ing dalam lujatil bakhri ing dalam gemuruh segoro atau ing dalam tengah segoro. Pakola mongko ngucap sapa al-malahun kira-kira nelayan. Jadi perahu kapal teng tengah lautan tahu-tahu ada gelombang yang aneh yang tidak lazim. Terus mereka menyimpulkan guna ing dalam kene abdur ana kawula abako kang ninggal sapa abad. Min sayyidihi saking tuane abad. Tudziru bakal ngetokno bu ing abdun sing abako apa al-Qur'atu undian. Terus wong kuno niku sing orisinal, perahu kok ana badhe niku pikirane ana sing ana penumpang sing ilegal apa. Nah saiki wong terlalu rasional. Wah, angin banter. Kenapa angin banter ya sembuh pokoke. Jadi susah nerangno adab saiki susah kabeh dari faktor alam to. Repot. Fasahama fakana minal mudkhatin. Fasahama mongko kaundi sapa Nabi Yunus. Ekoro ategese ngundi sapa ahli safina sapa penumpang perahu.
Pakana mengkono sabda Nabi Yunus minal mudkhadin sange wong sing kena undian metu ail maghlubin dikese kang kalah kabeh bil qurati lan diundi. Fal kau mongko padha nibakno sapa wong akeh Nabi Yunus fil fakhri lan segara karena undiane sing kena undian dicemplung nang segara. Iku nak riwayat-riwayat dijajal ping 3 sing metu amben Nabi sinten Yunus. Akhire dibuat nang segara. Fal taqoma mongko nguntal ing Yunus sapa al-qutu apa iwak. Ibtala. Tegese nguntal apa khut ing Nabi Yunus. Wa halite Nabi Yunus mulimun wong sing kawodo, wong sing kasalahno. Manane kasalahno aten tegese wong sing nglakoni bima kelan perkara. Yulamu kang den paidu sapa Nabi Yunus alih ing atase mak. Rupane min dahabi sange lungane Nabi Yunus utawa min dihabi sami lunga ila fakhri maring segara. Warubi lan numpak Nabi Yunus asafina ta ing prau bila izin lan tanpa izin. Lungane mau bila izin lan tanpa izin mirobi sang pangerane Yunus. Jadi Nabi ora oleh main minggat ora oleh kudu izin pangeran. Nah kowe ya oleh serah. Untuk izin atau izin ra ketara no. Minggat ya oleh ra minggat ya oleh ora penting no. Falaula annahu kana minal musabbihin. Falaula annahu umpama sak temene Nabi Nuh iku kana. Falaula annahu umpama ora ana utahe Nabi Yunus iku kana ana sapa ya binus minal musabbihin saking setengah wong sing maca tasbih. Aida kirina trisek sing elek kabeh dikoli lan dawe Yunus katiran kelan akeh fiqat nilkhut ing dalam diruni wa tetap sering dawuh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud illa anta kecuali panjenengan. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud. Wae makna saiki mulai dilatih wis tuwa wis mati ya. Dadi makna sing keliru iku dilereni senajan to ana barokah. Dadi kadang barang keliru iku barokah, tapi sing wis tuwa mati ini kudu dilatih bener. Jawa riyen nak manani la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Bacane makna iku ora salah. Tapi barokah wong ora pangeran gara-gara makna niku. Paham. Yen bangenangan ya ono salah, ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti ono liyane cuma ora sunat dadi perkara kan. Dadi perkara. Tapi kak mulai Mbah Mun bapak kula ngandani wis makna iku salah, tapi ora usah salah. Nah, tapi kira wis tuwa ya digendi dhewe. Digendi dhewe nek sing bener apa? La ilaha ora ana pangeran kang hak iku mujud. Berarti liyane Allah ora hak. Tapi nek maknane kan ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti liyane rontok. Ya ana tapi ra pati wajib. Tapi ya perkara. Tapi utek merasa utek elek ngono soalnya. Jadi Dewi Imam Ghazali wong saati-ati niku tetep ana salah. Mergo otak sama lisan itu tepat otak. Kadang wong muni ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud manut. Yang harus disembah iku Allah. Tanpa niat liyane iku wajib yo ora pokoke liyane ra ono tapi oleh muni ora ana kang wajib disembah iku mujud, tapi saiki wis tuwek dilatih ora ana pangeran kang hak iku mujud illallah kecuali Allah. Tapi dek cilik malah dek cilik wis giling-gilingan ngono wae. Ada ya karena tadi gua berkali-kali kalimat itu tidak akan mewakili makna. Misalnya kalimat mewakili makna bojomu ora trimo kabeh. Untunge yo mang dalah ra paham. Dari bujumu tak kok itu. Kenapa pas ke seneng aku? Kok sampean ayu. Lala yo seneng guyu-guyu. Berarti mafhume kok ana wis elek. Berarti kira seneng. Lah foto yang ngono tenan. Semoga muni-ngono iku bukti cinta ora usah dimafhum. Berarti aku nak elek. Padha kok sing wedok ngrayu sing lanang ngono. Mas aku melok kowe, kena aku lha kowe sing ngurip aku sing mergaekno aku. Berarti aku nak sampeyan wis ngambur. Kabeh katut wong liya ya ora ono ngono-ngono. Pokoke ekspresi seneng itu sauni-unine, napa? Karena lafaz itu nak mbok analisis itu rusak kabeh perkarane antarane spontan ekspresi seneng mriki Mas aku melok kowe wong kowe sing nyukupi aku. Wis kowe bangga nek sing lanang ya sujud bangga. Padahal kalimat itu menyakitkan. Hanya suatu saat nak kowe ora iso nyukupi ditinggal. Lah repot kadang tenan, iki repot iki. Lah kowe mending ngono aku seneng bojoku mergo ayu. Maksudnya ben ayu. Tinggal, kadang yang mau tenan, kadang ora mesti ngene. Makane wong ora oleh ngimani lafaz, sing dimani iku makna apa?
Jadi padha ora ana pangeran kang wajib disembah iku wajib kecuali maknane wis pokoke ana tok pangeran. Ora usah mafhum. Liyane pangeran yo ana pangeran cuma ora wajib disembah mung sunat yo kena kafir bener apa. Ya tapi saiki wis tuwa, kula suwun milih makna sing bener wis tuwa wis bringosen wis sing ngoten iki anu sing bener ora ana pangeran kang hak iku maujud illa Allah. Kaya kowe nek dibojo wis padha tuwae, "Dik aku seneng kowe kena apa? Kowe iku ibuke bocah-bocah." Sing wedok mungkin kowe iku bapake bocah-bocah. Maksudnya kowe elek mangkel Allah tak ilingi iku anak. Jadi wis rada luwih hakikat. Iku naik kelas, carane cinta lebih. Kayak aku seneng kowe, aku seneng kowe uga ngajimu sregep. Suatu saat kira sregep aku gak seneng ilmune diundang sithik. Aku seneng kowe mergo umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe keren, kok delok ketuane apa? Raimu mantau. Delok apa? Delok ketuane. Apa? Wali-wali dari sana, tertakoi pangeran aneh-aneh dapat mengkarenakan marok juga. Aku rombongan, warnanya ini bisir rembang. Di bisir sanatnya rembang Khalil Bangkalan. Jika nak rombongan bis, takoi. Ini gimana retribusinya ini gimana? Marok juga, keluar rombongan. Maksudnya sih, nanti ketua. Yo, ketua sopo. Kali sebab ketua ini sopo, bangun ketua ini sopo. Terakhir Kanjeng Nabi. Aku mungkar nakir ngadepi Nabi rawani. Nanti kira saja, Pak. Nanti aku rombongan, kok. Nah, kok ya ketua? Rombongan. Dari ketua ini jalan kan aku bangun mati doa dengan rawani mungkar nakir. Mengenai sebenarnya aku masih kalau lagi natakor baru menal jannah di. Tidak usah berjauh diri malah keliru malah repot. Ya ana sanad ini, ora takoke muni apa? Rombongan. Maksudnya ya takok ketuane. Gak ngerti sebenarnya piye. Mungkin sebenarnya dijajal piye sebenarnya. Namun karena kita terpelajar ya antem ya. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kali ini tidak guyon ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takok Mungkar Nakir. Marok buka. Mungkar Nakir itu cek buaya deh. Matanya Mungkar Nakir itu kalau kidril goli koyok nopo kendil sing sing terbakar sing menganga panas gitu. Merah ya merah. Dandang ya orang kuno kan, dandang sing dari Umar. Kamu tahu saya siapa? Aku itu konjone kekasih bosmu, maksudnya kan kancane kekasih pangeran. Wong sing sopan sithik. Ngamuk enggak Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf itu muka siapa? Umar mletene ngono gerbong disentaki iku wani gak nyentak muka nakir. Artinya Sayyidina Ali donga wis pangeran minta kasaf. Jadi wong itu kadang suruh cek mletene ngono wani gak muka nakir. Bareng kasaf menangi, boleh wani tenan. Sawan yang tidak dia, saya kira nekat tenan. Ilmu karena akhir teko wis gawaya prosedur kok. Bar sewentak. Sewentak mikir tenan kan. Ya wis tak lapor pengiran iki piye ngadepi omong. Pengiran mesti kandhani. Mestine ki ngadepi kekasihku utawa kancane kekasihku aja angger padha. Boyo sing sopan sithik akhire sopan. Terus ngapunten sangat. Kata-kata jadi orang juga. Apa ada orang? Agak mau saya ulang. Alas juga mau mari. Dia nemu karena ke Jogja ke Solo. Ini cara pulang ini mungkin karena tadi malaikat itu piye-piye makhluk pengiran. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mengenai pulau di keyakinan ya, wong apal Quran itu nak tenan apal ya tenan bener. Itu mesti pantas orang arah disadui malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Jadi jika manusia itu wajib menghormati wong apal Quran, menghormati wong alim, terutama menghormati wong alim sing dari kategori habaib karena putune Nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disabui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu, apa? Malaikat juga kena aturan.
Sehingga padahal Allah ora mungkin nyiksa wong langsung dikongkokno malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya masyhur itu. Surat Tabarok itu akan berdebat mati-matian dengan malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong itu dibebasno sangka neraka enggak bisa. Masyhur kan dari Mungkar Nakir. Saya iki ku beli, jadi kudu tak sadu. Dari waktu Surat Tabarok masalahnya saya ada di dalamnya. Kowe nak nyadu iki padha karo nyadu ya. Dari malaikat, "Ya aku nak nyadu iki rawani kowe kalamu wae. Kowe iku Surat Tabarok aku rawani." Tapi wong iki nakal kudu tak sadu. Tapi masalah aku ning jero ning bocah kandhanane Pak Angel. Iku bantah-bantahan. Bantah-bantahan akhirnya malaikat kan akhirnya rawani bantah-bantahan. Ya ngene nak ngono takok pangeran. Surat Tabarok sama malaikat kan akhir matur. Pas matur pangeran surat Tabarok ultimatum ya Allah, jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aku ora kalam muka, aku ora kalame jenengan. Ora ono setine blas, gak ono kerene blas. Ternyata dadi kalam muka iku ora iso nyafaati sing apa. Lah ngono kula ora usah dadi kalam muka. Jadi nganuke kok ngancam aku. Ketika kita terus, yo tak turuti terus. Bahkan akhirnya sing disalah, kok karo dene bocah kok ngono kuwi salah aja lu. Terus makan akhir diomongin, anak ini sing hafal Tabarok ora urusane surat Tabarok. Terus hatta syafa'athu ilal jannah sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Ada surat Tabarok darani surat munjiyah, surat waqiyah. Waqiyah munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Tapi akhirnya wong nakal-nakal ora ngapal Quran, ngapal surat. Pancen wong bule ku angel kan. Kandhani kul hu ping 3 padha karo khatam. Wis maca kul hu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3. Ah, wis kandhane ngasak. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Kowe nentang iku riwayate ngono, macam-macam. Nggak ada wong alim kowe kula bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung diapakno. Dilarang iku ana riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mulane Jibril wis ben mulai protes. Iya lah Quran tak turun 30 juz dadi kul hutok. Jadi malaikat ada gak nyiksa tapi Jibril yang tersinggung. Beliau kan yang paling tanggung jawab. Aku eling tenan jana Quran ana surat Ra'd, surat Maryam, surat Toha, surat Kok dadi kul hutok ajarane sapa? Kali kita kok ngono. Jawab ndi? Iya, kamu jawab ya. Misalnya Jibril protes, jawab ini mushaf kula do buta. Kok sing tak apal niku kul. Jadi mushaf uta, tapi sing tak apal niku. Jadi kowe kudu diiman. Saya cara berpikir gitu. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena hitop. Ya seorang nanti malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena hitop. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus duduk berkhitab ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ngendikane apa pengirannya hadis-hadis kursi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adibu qalban fihi a'udil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing jadi wadai Quran. Tapi masalahnya Allah meresakno. Lalah hafid-hafid sing misalnya ngedol Quran sauri-uripe. Lu bilang mati ku lali. Wis pengiran ra kurang coro. Kalau hafid itu jinak siksa, ayo waca. Pas maca ngarep pengiran. Nah, itu sing masalah. Makanya apal itu bayangno nganti ketemu pengiran. Apal itu bayangno nganti ketemu. Jadi coba bayangno, setor ngarep kiai sing eling dadi lali, setor ngarep pengiran. Terus berarti ini jadi ilal ladina amanu wa tawassaw bil haqqi. Ya malah repot. Ugar yasik ingkana telah kata wahai tenu faidam komidun wahai faidam jabilat tidak betul cik komidun akhirnya sabar balik neng arah penewa
Ingka nasilah sehat aman dan ilang jamu berarti nang dulu tak faedah hukum itu. Baliknya ya atas surat ini takut. Lah kok balik enggak cukup jadi kan. Saya kita wira ono wong liru, mergo dene saya HP ngene. Delok teng HP. Ya tapi pastikan kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kan enggak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladina utul. Tapi tentu Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluqul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong hafal Quran urut itu jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten iki, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe tilem maca subhanallah. Sebut itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihu bukratan wasilati juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi, Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azim wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan robbana lakal hamd. Iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Taman delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, orang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama kira-kira, memberi penjelasan. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Ya, perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca subhanallahil azim wa bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'an, Nabi sedang melakukan Quran. Itu innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malu Selasa subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha. Nah, iku jenenge yang maca Quran, cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Maka dulu sebelumnya ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae. Kok cawe itu tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ono semaan, tapi mesti ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Pasab baharu. Subhanallah, alhamdulillah. Orang sangat ini ayat sajdah. Iya karena budu wa iya karena stain iya karena budu kaya Rabbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunya wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyon sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar, Sayyid Ali Zainal Abidin ini, buroe kan iso ngatur. Buroe Umar itu tahu dia pas sampai dahar kos aku sama kok. Pas sampai dahar gugur Jawa gugur Harisah benar. Ditabrak oleh pembantunya, pecah mangkok. Umar apa ngamuk? Pas Umar ngamuk, buroe pinter. Umar pengapesannya di Quran. Diwaca wal kadhiminal ghaidh wong apik sing langsung Umar telelekan. Kan telelekan serasi itu ngamuk terus wal afina. Jadi terus nama wae hibul. Yo sing merdeka. Nah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan. Yaitu dia akan mulai menahan emosi, memaaf. Nah Quran semaan wis ra ngono. Mocone wal kadhiminal ghaidh tapi beremu suka mergoni wong semaan sangoni samene itu piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh iku piye. Dong ya. Bang ini orang hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asiruhun nabil ma'ruf itu piye? Ngancani bojo sing apik. Pak ingkari tumuhunna fasa entah rawu syai'a wa ta'allahu fi khair. Mestinya kan dia tetap apik bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuk iku sering njaluk duit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tombol kowe opo iki? Ora dibelok tonggo-tonggo. Bojo njaluk duit, bojo yo njaluk duit, lan misalnya njaluk lanangan liya malah pusing. Kowe mikir. Ketika njaluk bojo duit kowe iku artine waras, kepingine untuk duit kok bojone.
Lah nek ora trimo malah njaluk wong. Iya. Lanangan dia ora pusing. Ya milih ndi. Berarti pas bojo njuk dhuwit ya alhamdulillah bojoku cek waras. Ya dhuwit kok aku. Cuma yo rodok karo dhuwit. Cuma yo rodok karo ana dhuwit kok di. Tapi sisi warasnya puji dulu. Engko rondoke yo omongno ning ati wae, paham. Nah, kalau kamu Qur'an tidak sekedar kamu baca secara bintang wa ashiruhun. Nah, itu tidak hanya itu. Tapi mu'asyarah bil ma'ruf adalah ya ta'awwalul Qur'an. Berarti pengen nglakoni. Saiki wong ilmu ini sentak. Mulane kanjeng Nabi agar badhe kabundut ida jara nasrullah wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jare Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'an. Mergo perintahe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilahnya ya ta'awwalul Qur'an. Paham? Jadi dicek maca Qur'an ku suwi. Kalau nanti meraktekkan hampir 3 bulan. Kalau ini kita hadis bin, kalau nanti khataman Quran visualan itu 3 bulan. Sejak keluar poso, khatamin adalah tanggal 27. Padahal kalau orangnya khataman tanggal 27 Ramadan, berarti hampir 4 bulan. Tahu tak bocor, kayak musal-sal itu kanjeng Nabi. Ini mau mana? Misalnya sabtu hismarobik, bacalah tasbih. Terus ya baca tasbih. Makanya, fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa sa'alah, wala bi ayati adzabin illa sta'adha minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah, dia pasti beliau minta-minta ke Allah. Ketika melewati ayat adab, beliau istiadah dari adab. Itu nak mau jadi sawi. Aku tahu ini, nak gue potongannya rata, aku yakin. Kalau nanti 4 bulan, itu fisolat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Karena kalau nyai itu pede, bisyarah patah kalau kau pengiran. Selain benar secara akal, nak mau jadi, pokoknya harus semua di sana. Aku ini ayu kebetulan, ditambah dalam goblok kabeh anake kowe ya. Lha kula nyai teng Rembang mungkin daerah wong alim. Wis ora ngarah kebetulan, nyai ning daerah wong alim ora ngarah kebetulan. Nek ning daerah wong alim sediane goblok. Diane goblok kabeh piye meneh. Ya rasa tersinggung jadi lucu apa biasa gitu. Saya beri contoh. Kena akan maca Quran kaya kanjeng Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengen. Misalnya ra kepengen tenan ibu-ibu kepengen. Kanjeng Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. Qul huwal qadiru. Qul huwal qadirus ala ayyafata alaikum adzabam min fawqi. Katakan Muhammad huwa ti Allah al-qadiru dat sing kuwasa. Terusane beliau ala gitu. Qul huwal qadiru ala yafata alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal itu Nabi itu baca gini tak praktekkan. Kul ngucap sira Muhammad wa ti Allah iku al-qadiru dat sing banget kuasane. Terus ala gitu. Ala ayapata ing ento apa? Takbir surat iki kuwi apa? Tak sinawi Rasulullah. Ala ayapata ing atase yen to ngirim sapa Allah. Ya. Alaikum ing atase sira kabeh adzab ing siksa. Sifate adzab min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing kuwasa. Ini surat ngene iki. Boten-boten kersane qul huwal qadiru ala ayat alaikum adzab iki 65 ya 65 al-an'am. Boten tak dudono ayate ben nak nopo jajal. 65 al-an'am. Kula bali malih. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan adab yang adab itu dari atas kepala kalian. Mereka Nabi itu muka syafa. Oh, Nabi berso banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa asteroid, ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Meteor apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. A'udzu bika min wajhi. Ya Allah, saya tidak ingin mengalami itu. Nangis. Karena coba
Umpama kowe mukasafah, utawa misalnya ra mukasafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini, nggih. Umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Oh, jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. Aumin tahti arjulikum, orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah, macam-macam. Lalu disebut amin tu manfis sama ayat sifat bikumul ardo faidahiyah. Tamur kayak kasus di Sulawesi itu dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? Khosfu itu lumer. Faidah dia tamur maknanya melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Orang leleh bingung sore itu, kenapa? Magma. Ya kowe ayo mak sangi goblok, kan goblok ora kadang iki yo goblok. Ayo mewur. Oh kadang nangisi umat Nabi ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya sampe tenan. Oh gak ngene iki ketuane yo amit sampe tenan. Lah dalam Quran ora nganti ngene iku sebawa jokul wal qadir wala ya pasari buat hukum dasar itu. Itu sotoko lazim. Nabi itu setiap baca itu nangis. Karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita semuanya potensi adab. Maksudnya tegur. Aumin tahtiar. Nabi masih nangis tapi enggak senangis banget, masih ringan. Kalau pikiran Nabi mau itu terjadi, ramari dendam. Kayak ono tsunami, ono likuifaksi, ono meteor jatuh, wong ramari dendam. Buat Nabi mau terusannya ayat, awal bisakum siaha. Atau adab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok. Wa yudiku ba'dakum ba'sa. Kamu saling kelompok, saling menikam, saling membunuh. Menangis Nabi. Coba adab ke langit yang mari pembunuhan, cuma gak mari dendam. Mergo yang mata ini wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam. Mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, soalnya wong terus mata ini Mustafa, wong dendam mati. Kena arah dendam orang rekan Mustafa ngomong. So Mustafa dipatah ini terus gak ono kerusuhan. Tawangannya kok mati ini gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya? Kudu ono apa? Karena nama kerusuhan kan. Wah semari saya Mustafa. Kayak kesayangan yakin. Lo coba. Nyuwun sewu sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya pulau, ngerti misalnya Nyuwun Sewu bangun dibunuh, bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan, dianggap gak dibagi roh, masa gurunya dipateni misalnya. Nah bayangkan di Syria sudah itu terjadi, kayak Said Ramdan Al-Buti dibunuh pas muncul apa? Tafsir, dibom tak masjid-masjid. Ini gue sing ora dendam kan kayak murid sing gak duwe. Maaf. Coba. Ya cuma kita akan mengalami kondisi normal wae, bangun kabudut secara terhormat yang malah, bapak kabudut secara terhormat, Mbak Hashim dulu kabudut secara terhormat. Bayangno misalnya itu terjadi, mulai Nabi itu nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu terjadi. Kalau alam yang membunuh itu relatif orang nggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, awalnya bisa pun siap awalnya kopak dokum nangis Nabi. Aku bingung wajika ya Allah, saya jangan menangis itu gini. Wabi nangis terus dulu. Lah aku tahu maca Quran. Atang bulan setengah. Ngan kula maca Quran yo gawe. Iso maca Quran cukup ketemu. Jadi sowae penyerahan. Sajane kayak pinter jawab, sakit mawon masalahnya apa? Repot. Memang kowe wong ora tau dimasak. Aku sing masalah. Coba wong ayat ekstrem ngono iso mbok gebet ku piye. Tapi yo spion kelas ngono kuwi. Cuma aku cerita, ora tak tersinggung mau cerita. Ini jelas aku tahu. Aku jeleng moto ngambil Rejab ruang puasa Syawal. Tahu Rejab napa? Ada Rejab Saban. Rejab berarti napa? Ruang puasa 27 loh kata. Itu kan yang ngerti. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa ditanya, Pak Bahak berbagai saya Pak ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tak wacana ayat wal ardi datis sod. Sod itu maknanya pecah. Ulama soda'a maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi wal ardi lan demi bumi datis sod yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah. Karena apa ya?
Bumi itu diciptakan dari materi yang sudah beda, ada magma, ada jenis bumi yang kepyak. Bumi yang lazim itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam, lainnya itu kepyak. Kepyak itu nggak mudah, makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan nggak banyak. Lah yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel, tapi rata-rata bumi kan kepyak. Yang barang kepyak dikumpul loh, itu ibarat koyok karak atau beras dikumpul loh, kan potensi pecahnya tuh gampang. Betul lah, geblong, jaga. Bumi itu masalahnya materi ini ora jadah, tapi koyo bener. Bocah kok terang-terang angel. Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Orang koyo jadah, orang koyo geblong jadah. Jadah bahasa Jawa, ora bahasa Indonesia jadah ku anak zina. Mulane bumi itu potensi pecah, mergo wa fil ardi qita'u mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jamaah kita, jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi Allah nak kepingin jadi faksi juga gampang banget. Kamu ada orang soleh-soleh orang iso tuh, mau nangis lagi nabi. Tapi saat nangis Nabi cek ngendikan hada ahwanu wa aisar, gusti ini cek ringan. Buang terusannya ayat awal bisa kumsiau wa yudi kobat dokum nangis. Ya Allah meskipun nanti umatku saling tiga, jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Sekarang Allah jawabnya unik. Orang iso mat. Aku rari itu umat Islam di kalangan wong iki. Wong Indonesia jare keceluk lugulah utun lan. Nyatane iso ngusir Belanda, iso ngusir Inggris. Aku rari itu mat. Dan wong Islam tukaran wong Islam iki. Aku nak di kalangan wong aku mulya ora terima. Iya, pengiran jawab. Apa nangis nanti? Sudah pengiran iki. Tapi barang pulau tua tak angen-angen jawabannya pangeran miripnya. Gue itu ya anak misalnya ya. Ditabuk tonggo, ditabuk kakak itu lagi kelas ini. Kakak. Kayak aku misalnya kurung Mustafa ditabuk wong dia, aku terima. Tabuk Iruhin aku lebih terima. Kok rivalitas nih medsos ya. Terkenal. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah untuk maklumi, nah wong Islam bukan bukan. Tapi tetap salah dengan hati paten binatang. Nemu rasan-rasanan ya kena lah, yo rasa paten binatang. Kan ringan rasan-rasanan. Jadi Allah itu cara ngendikan itu beda. Kadang orang tua kan meninggal, kakak be adik itu tukaran ini. Tapi sebetulnya rata-rata cacilik kan kakak be adik sering tukaran kan. Gue kan mau berdulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya kan? Kita lagi sadar itu. Loh iya sebenarnya lebih sakit loh. Anak merebutan kerupuk mbek mbake atau mbek adike, kuwi kan delok lucu. Iya kan? Saiki duwe kerupuk direbut wong liya ya. Kakek iki dadi nabi kira gak kata mau itu nangis. Jadi macam ni situ-situ. Qul huwal qadir mandek ala ayyab ata'alikum adzabam min fawqikum mandek. Nuwangis a'udzu binuri wajhika ya Allah a'udzu nuwangis. Bareng nuwangis kok dhuwur tok ana adab iku wong semare tuntas. Mbek pengiran tambah ora iso kok dhuwur tok mak. Au min tahti arjulikum. Nah adab ora kok dhuwur wong iso tambah nangis tak. Jika alam tidak mengadab kalian potensinya awal bisa coba kobaran gam itu berapa itu? Tanyakan orang-orang yang neliti gam yang korban TNI maupun TNI yang korban gam. Atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Nanti kita alhamdulillah saya kudu seneng sama Indonesia damai. Bos kecewa-kecewa lah kudu seneng Indonesia ini. Jangan. Wah, nanti korban. Misalnya Singapura itu guru kita orang tua. Musa Mustafa lah kudu kaya. Orang rugi gentar. Juga terima. Wah, semuanya. Sawane konco juga mati di bar. Mesti ra iso turu rugi yakin. Masih ada sok tasawuf lah itu. Orang ora terima, tetep ora terima. Kok ngefek plus iki kan. Ya iku awal bisa sia awal bisa wong gawe talbis, maksudnya gawe gaduh sapa apa pemisira kabeh. Siaan kali dadi pira-pira kelompok. Nah, dadi kelompok wa yudhi qabdukum ba'sabat saling menikah. Kayak apa sakit? Ya maca Quran ngono Nabi ora kara khatam.
Makanya sahabat dulu baca Quran ono setahun khatam pisan, orang kok males deres iku. Orang kowe ono hafid sahabat Umar khatam setahun pisan, piye lho setahun pisan khatam. Umar malah setahun mau khatam Baqarah. Protes piye atau darusan. Macane Quran apa kowe dol. Jadi di Quran andarane dulu wis wal ardi dzatis sadr sing berkarakter cah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nak ngelingno amin tuman bisama ayyakhsifa bikumul ard fa idza kok kowe urip tenan ning bumi piye iso wae keputusan langit bumi iku dilumerno. Jadi kowe mlaku-mlaku diuju bumi lumer. Apa balo mau minang pundak kok ya. Tapi kowe berhubung ora ono ya dua tak rokokan. Lan kok begini kok begini cek pengen urip. Mulane terus noe goblok. Niku baru kampung nang ngandel kula. Nah, wis pancen isane ngono sementing syukur no. Qul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa. Ana bangun kuwi pengen di desa semua ulama sing iki. Wis sak gremeng-gremengan. Dimenterani rata terus semuanya orang geger. Soal khutbah rasa, angger kowe ikhlas yo sah kok repot. Misale Jumatane rasa, nek kowe ikhlas sah dhewe. Liyane rasa kalau dhewe ora imam kok geger. Utawa sah cara mazhab dia. Mazhab apa? Mazhab ora ngerti rasa. Ora kok, napa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno. Sing yo empol. Wong iso wae ngono yo bener cuma wong kasut darane ra bener sing rasa. Dari sekian kamu, semoga ngono ngrasani tok ora usah. Apa? Ada. Dan ada tetep rukun puasa itu. Ngono usah. Oh, dasar pasar ora usah ngono. Sing penting kita bisa wae tapi ojo sing seru. Dunia asu, yo muni jancok kan gak jelas. Cara aku wis sopan dadi bangunnya asu kan kewan tertentu. Janji maknane apa kan ora jelas. Digoleki kampus yo angel. Iku kosakatane pola lapat apa kan yo ora jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian ngono to kan. Kalimatnya kan. Nah asmane itu maksudnya asam. Wong gak manis itu. Soalnya itu mau memberi kejutan. Asmane. Enak nih belah daerah pulau akan tanggung. Misalnya kayak wiridan, jadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawal lagi ketemu lagi ketok kon. Jadi orang kudu mureng-mureng, suwira ketemu konco, ketemu jualan lagi ketok, itu urip lah kon. Repot musuh pantura, jadi pisuan orang mesti benci. Kayak wiridan itu. Jadi suwira ketemu jualan, udah rasa ketok, itu urip. Jadi tapakan itu. Jawa Timur para mana? Jadi orang wedok itu contoh. Kalau bojomu wae, lho bojomu ora mau ijo lho. Wah parah, itu kalau sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung wis dadi bahasane kono. Itu repot. Yang bapak balane kan ngomong jadi ini, keluarga bojo jadi lucu. Tapi itu ora tersinggung, biasa begini. Wah, negara kayaknya perkara tenan. Ya, jadi maca Quran Nabi kaya ngono. Lane Umar itu maca surat Baqarah setahun ora khatam. Bareng khatam yang boleh untuk saking seneng khatam. Muga macane. Maca. Ya ora nangis. Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala wa munafik nak salat iku ora rasa-rasa. Gusti kula ora salat rasa-rasa jadi di rondo. Hukumnya awake dhewe rondo. Terus izin ke pengiran istighfar. Mohon. Gue tenang aja di gereja desa. Itu kan orang munafik yang malas-malas kan. Kita kan gak munafik malah. Iya kan mesti ada di pengiran kelakuan orang munafik. Itu nak sholat aras-arasan. Kita kan gak munafik. Angel terang itu angel. Iya terus aku kok terang gue yang model gitu. Wong tiap dieling kita kan ndak itu. Sekarang Quran ngomong hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat wong sing takwa. Kira takwa ya tenang.
Di sini untuk mendapat hudan saya harus berstatus takwa. Tapi ya takwa. Pokoknya sementing meringati nuzul senang Nabi ya sementing enak. Senang kiai sementing ngundang diatur. Terus disangoni panitiane debat. Jenis lu mau usul 3 juta, jenis medit 1,5 juta. Lah yang nyangoni kiai ini kok debat iku. Cari tahu ini lucu. Anu ora pati seneng diundang wong, kok enggak pernah sepuh haram undang kula. Ribet. Ya misalnya kira rapate ora mentolo lho. Ora rapate. Bisa rekam. Kita usul undang ki Mustofa wae sing khusyuk. Kita undang kok kene sing lucu. Debat bareng polling menang Mustofa. Sangoni piro? Sak Mustofa 500 patos. Sesuk ojo sakake ya ora. Terus itu direkam di dudono mubalek. Bahwa jatah sangu Anda ini lewat perdeb. Ngenes tuh, kira-kira. Mana enak itu malah saja ini roda sombong lagi, nak diundang sugih pribadi, itu roda senajan tahu akhirnya dicap kiai kok belum nak diundang sugih. Tapi saja ini relatif gak resiko. Kok sangunya gak debat. Kan WWF dia, berarti sama-sama ini kan duit publik urunan. Mau tidak mau harus melewati rapat paripurna. Tak panitia ini mayoritas masjid atau orang sulit. Bisa semua pengiran ke dunia usia ini dan rame. Tapi sementing nak gedeng bisa sampai paten. Ini nak gedeng yang ngerasani. Nah, jangan ngerasani cek haram tapi lumayan. Sementing rada diudun. Sementing insya Allah nak ekspresimu itu minimalis. Insya Allah bisa pura. Intas dan ibu kabar iromatun kawanaan hum kafir angkum. Jika kamu menjauhi dosa besar maka yang kecil-kecil dimaafkan. Ekspresi kebencian tertinggi kan membunuh. Saya ulang lagi, ekspresi kebencian tertinggi kan membunuh. Tapi kowe bunuh orang kowe di pangeran tapi ra iso ngilangi ngerasa. Insyaallah ngrasani iki disepuro. Tapi aja ngrasani sing dadi hoak, sing dadi nama, wis rasani dhewe ben lega. Ya saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama madzhab Wahabi. Tapi yang pas nggak cocok saja, yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuma aku dinyak goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae, dinyak goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nek ora males iku ya dadi Tapi ya pas hal itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka, kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Aku berukan kadang rata-rata, gak Mustafa rata-rata. Tapi ya pas rata-rata kewa, ngomong berunak-berunak radilah. Tapi Mustafa nak dikritik berat gak cocok, ini bawaan sufi. Bawaan sufi urip orang yang merusung, harus membela diri. Meskipun orang lain gak memahami. Ini enggak apa-apa, aku tuh jawab dan kesana urip ku duwe hujah, duwe argumen asih. Kok seriusan konco iki silatur. Raja tuh bojo ngerti ini penghindaran. Lah kowe nak maca Quran nganti iku khatam tenan indah. Iku macet. Fama marra bi ayati rahmatin illa sa'alaha wa la marra bi ayati adzabin illa ta'awwadha min. Iku macane kanjeng. Mana Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran. Saking enggak kuatnya minta orang lain baca. Jadi Abdullah bin Mas'ud masyhur. Iqra aliyal Qur'an. Coba kamu bacakan Quran saya. Dari Abdullah bin Mas'ud, aqra'u wa alayka unzil. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepada engkau. Dewi Nabi uhibbu an asma'ahu min ghairi. Saya suka kalau dibacakan orang. Abdullah bin Mas'ud maca min awali suratin nisa atau min awali suratin nisa. Saya bareng maca pakai faida jina min kulli ummatin bi syahidin wa jina bika ala haula'i. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis, mergo umatnya kaya kuwi-kuwi. Aku ditekakno pangeran kok nyekseni umatku bulet. Ora usah diterusno. Nangis kan. Mau nangis terus tahajud, sholat berhari-hari. Perkara nek mok kepengin kalau saat itu terjadi kula gak ada hak syafaat.
Kau harus ngerti mesti mati ku bulat-bulat. Wong aku sing ora pinter ngerti nek bulat mulai Kanjeng Nabi. Ya mau muni seneng Nabi mau gede maulid ora ngikuti sunnah Rasul. Muni sunnah Rasul lamen ngenyak kelompok liya iku ya ora sunnah Rasul. Sunnah Rasul lamen ngenyak wong Nabi ora tau ngajari ngenyak. Wah. Sing meneng ae gedam-gedem ngene iki ya ora sunnah Rasul. Kok ora jelas sikape iku ya ora. Lah terus piye Gus yo empor ora kok takokno. Tapi jelas Nabi diparai pangeran Muhammad ada kondisi sing jikna bi fakai fa idza jikna min kulli ummatin bisyahidi wa jikna bi ala haula'i Nabi nangis. Nabi nangis terus tahajud terus. Mau minta satu hal diberi hak syafaat. Mane wa minal laili fatahajjat bi nafilatallah asa iya pada kalau buka maqamam. Nah tahajud kan dari 10 dosa. Kowe ora usah mikir dosa wong liya, dosa tok ora usah mikir wong liya. Nabi ku kelasnya gak penting mikir awake kawan kekasih pengen mikir umat sampai pangeran Muhammad kabeh nabi tak kei doa kan mustajaban kecuali kowe perkarane kowe jatah mbok nggone akhir Nabi dawuh iku li nabiyin da'watun mustajabah wa akhtabi da'wati syafaatan ummati yaumal qiyamah kabeh nabi didadah donga mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia kecuali saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umat. Kaya opo apike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ora melok dosa kok mikir sing dosa. Apik wong. Mestine ora melok dosa kan ora usah mikir, wong ora melok dosa mikir sing dosa. Mergo apa? Nabi kok dadi seksi. Dadi umat sing buwing-buwing. Maksud saya ini umat. Ngeri. Ngaku ya siap terus nyiksa niku. Ora siap kan. Apike beda pas kaji lho yo ketok apik. Bar itu kan wis ora karo-karuan. Terus kok nyiksa ini. Pas kowe bodoni wong, pas delok rondo, pas delok neraka. Kok yo ora siap kok. Wong iki yo gawangane jalalan kok terus ngejeng. Ning perapatan delok wong ayu. Jalalane ning ndi? Yo pas ngaji kok. Umpama aku kok dadi seksi gak siap. Ora kelakuan sing bulet. Akhirnya tak nangis. Nangis terus aku masuk didudil kancane. Lareni sing wacana nangis terus nangis. Cara kowe diwacana iku ya santai. Mau takut bar to. Nanti itu hanya beberapa menit setelah nisan faidan aina hutadrifan. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi? Nah, akhirnya khas buka ya. Akhirnya dianggap selesai. Terus ayat yauma idzi yawaddu alladziina kafaru wa 'asaw rasula law tusawwa bihimul ardh. Ketika wong mukmin untuk syafaat Kanjeng Nabi, wong kafir nangis muni ya letani kuntu turun babuk yo aku dadi lemah sing ora tau kena hisab. Dadi ya letani kuntu turun babuk sak makna ayat yauma idzin ing dalam dina iku yawaddu seneng sapa alladziina kafaru wong kafir wa 'asaw lan padha maksiati sapa ladina kafaru ar-rasula ing rasul lau tusawwa bihimul ardh. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan tanah. Wong mukmin seneng senajan to sing tau maksiat muga untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nabi kaya apa baiknya? Ora seneng nabi kok bablas. Seneng ekspresine macam-macam. Soale cocok ra cocok orang sing seneng ngampanya sunah Rasul ya, orang seneng maulid Nabi ya, orang sing seneng terus anteng kok musuh maulid itu biasa, sunah Rasul biasa, kok anteng sifatnya Nabi, tapi Nabi anteng itu perkara ini saya nguji di pengira. Nak kue anteng kira-kira di duit, kira di duit anteng deh, no? Ayo ngomong ganteng perkara ini kalau takut. Radi duit, Mustafa lah, saya ini cekeli duit 1 juta. Kira-kira pola tuh, agak pola tuh. Pola gaya itu usul yakin dijajal. Apa urunan dijajal? Imane sepi gitu. Ayo kira-kira pola tuh. Pola. Jadi saya rawang ayu selali bareng di duit. Iya lah, jadi jelas ya, terus mau Quran saya nganti ngono itu. Jadi tidak iso Quran itu tetap ono lafaz, terus implementasinya Quran. Makanya masyhur dulu ada cerita seorang murid ngaji Ar-Etal lagi gak dibidik, gurunya gak dinaikkan kelas, padahal bacaannya benar.
Sampai sekian bulan gak dinekno sholat. Mergo gurune roh cah iku rada egois ngaji ya ngaji wae. Ngaji ngaji. Sampai gurune akhirnya nerangno tok Allah. Aku ora tau roh kowe ngekek dhuwit cah yatim nyai cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakon. Akhirnya murid iku anggere ngaji sedekah yang fakir miskin. Soale ini, Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim terus diulang. Kok nak orang ngono jenenge juga dibu bidin. Sapa juga dibu bidin pada dikalari ya doa yang malah ya hudu ala wa'am. Lha mboten sombong. Kula ku hampir sering anak kula habis maghrib padi ngaji kadang tak kece 10.000 ini teron cahaya ya aja ngomong wong teron dhewe. Diantarkan sendiri kan. Anak saya putri juga sering. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe ra sosial berarti tetap juga dibu bidin. Kamu pendusta. Ya tidak harus saat itu, bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya yang dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilatih. Ya aku mau isi umat itu. Jadi orang murid kok egois mau kepingin nang khatam makrote bener kan juga no itu. Sampai dia ngelakoni yahudu apa peduli sampai to amin. Masyhur Imam Nawawi setiap ngaji itu sudah kok. Imam Nawawi sudah terkenal. Ya Allah saya sudah kok gantinya guru saya. Kalau betul sombong, pas saya wafat saya itu ngamal buahnya karena menghormati guru saya. Ya karena di memang aturannya dulu sanatnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer, betul. Memang sanat tradisi kita seperti Rasulullah juga gitu. Beliau nggak bisa tidur menghormati fakir-fakir. Padahal korban itu penting. Akhirnya Nabi beli 2 kambing. Hadihi min Muhammadin wa ahli. Wadihi min ummati Muhammad. Ini kambing Gusti kaki rasa keluarga yang satu min aman lam yudhi min ummati sing mampu korban minangka kula sing korban. Kayak apa Rasul? Ketika Nabi istighfar enggak boleh bilang astagfirullah ya enggak boleh. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Jika kita dilatih astagfirullahaladzim wal walidayya walil mu'minin. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Orang itu lha wong mukmin liya menjalukno mukmin liya istighfar malah kelompok penggaweane ngafir mau nyalahno. Iku sunah Rasul kok ndi? Wong aku rapati cocok lawan istighfari mereka mergo walil mukminin wal mukminat. Kadang yo getun tak istighfar itu boleh iso. Tapi kan yo ora oleh ngono perintah pengira. Istighfar kok getun itu piye? Tapi mbok yo di empati lah napa? Empati. Boyo sendiri empati lah. Kita kan istighfari mereka juga, bahwa mereka juga istighfari kita. Sehingga hidup itu atau diwatahabi saling mencintai. Dan akhirnya mau Quran ngono, misalnya wali-wali daya terus nangis terus. Ya Allah, zaman murid pulau boten sempat nabi, kongkon kabun. Meskipun pengira jawab wis roh lakon. Tapi tetep ae matur ngono kan ketok. Iya. Paham ya, jadi mau Quran itu 2. Ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah nyebut ya ta'awwalul Quran, apa? Ya ta'awwalul Quran. Mau terus nol. Falaula annahu kana minal musabbihin. Terus aidzakirina fi falala bisa gitu. La ilaha illallah pangeran kang hak mujud ila anda kecuali panjenengan subhanahu wa ta'ala suci panjenengan indi satu ingsun kuntono ingsun minal dzalimin sing asale wong sing zalim. Umpama Nabi Yunus ning jerone iwak iku kok gak maca tasbih, napa ora maca napa? Tasbih. Lala bisa iktine bakal manggon sapa Nabi Nuh fi batnihi ing dalam wetenge iwak ila yaumil waqtil maring hari kebangki. Maksudnya lasoro iktine dadi apa batul khut apa jerone iwak iku kubron dadi kuburan Nabi maring Yunus ila yaumil ya berhubung maca tasbih akhire iwake gak kuat ngelepeh akhire dadi selamat kana ketna mongko nglempar ing sedu Yunus alko Nabi tegese nglempar ing sedu Yunus minbat nilkhut saking dirune iwak bil arok ana ing pantai ya biwajib arti tegese ana ing mukane bumi bisa kiri tegese ing dalam pantai cara kene bahasa Jawa kisik padha nek rembang iki kisik kisik bisa kiri orang yang kisik itu nama pantai. Minyaumi sang dino itu. Dari sebagian riwayat diuntal esok sore dilep. Kayak itu jenis minyaumi di hari itu. Apa salah satu ayam atau setelah 3 hari. Awal sapati ayam atau 7 hari. Awal istri nawar ke inayawan. Gimana nih? Sing seru yo.
Nah sing seru ya 40 dina. Angkok terus opo wae 40 dina ning iwak. Nah milih sing tetep masuk akal ya milih sing opo? Dina wong jari iwak iku iwak paus kan tetep bernapas nganggo napa? Bisa. Wis tapi nabi kok analisis wong keramat wong mujizat. 40 dina ora masalah, setahun ora masalah wong nabi. Kowe langsung bledes. Wa halate Nabi Yunus sakimun loro alilun iksil loro kalfaro fi mana cile almumaati kang brodoli rambut. Pokoke walhasil lemah sekali. Wa ampat nalan kurna sun ali ngatasé Nabi Yunus sajaratan ing wit utawa ing pohon min yaktin saking yaktin. Ana sing maknani wong walok, tapi padha ora roe, tapi kiye-kiye kono nak maknani iku walok. Wa ya utawi yaktin iku al-qard iku napa walok. Ya tapi makna Jawa lho, tapi aku tenan ora aku ya ora roh. Sementing kowe dhe makna ora apa sing. Sementing aja maknani kangkung, ora duwe sanad makna yaktin iku kangkung. Yo ngono tok aku maknani mergo sanadku makna ngono, tapi aja kok takokno. Mosok lho Gus. Sementing aja maknani suket, aja maknani kangkung. Mergo iku ora ana sanate. Pemene maknani apa jenenge? Salah pondok malah kagan ri itu. Tudilu kang iso ngiyupi apa al-qur'u ing Nabi Nuh bisakin kelawan ana napa jenenge saking pohon batang ala khilafil adat ing atase nyelayani adat fil qori ing dalem walo. Dadi aneh wit walo ku normale kan gak duwe apa batang. Tapi Nabi Nuh iku Nabi sapa Yunus jika wit walo tapi ana batang. Jadi Allah itu butuh daune walau kan ombo, itu kena guyub, yupan, terus buahnya itu kan manis, akeh. Jadi nak orang sulama itu paling bagus makanan pertama kan sing manis. Nah supaya kena guyub yupan walau itu pengiran dikai batang. Makanya disebut bikhilafil adi, adat filkor normalnya walau kan tidak berbatang, paham ya? Jadi justru itu kita mujizat wong walau kok berbatang. Nah itu zilluhu bisatin ala khilafil adat fil qori. Jadi umumnya walau kan gak duwe napa? Amno kowe dikiai liya makna liya. Ana sing tau de makna liyane wae. Ngaji lagi iki kru. Are repot murid kowe murid. Bisa rembukan yo ora kena. Sampai ta. Tapi ngene-ngene ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan tenang ya rasa sungkan mbek kula. Kula tetep sungkan ketuane, mumpun ora sungkan jenengan sungkan ketuane. Titipan teman titipane Kanjeng Nabi. Mati wae setuju lho model wali-wali setuju. Wali-wali nak ndonga mbek pangeran manja. Kula setuju mbek wali-wali sing kuwotok. Kuwotok-kuwotok iku gablek, tapi saking senenge. Jadi ono wali ning raudhah ngarepe Kanjeng Nabi itu. Ya Allah ini kekasihmu. Rasulullah Muhammad kekasihmu. Dan jika saya jadi orang soleh, maka yang senang kekasihmu, yang susah musuhmu, itu setan. Tapi nak jenengan dadekno wong fasik sing susah kekasihmu, sing seneng setan, pun milih pundi. Nyenengno kekasihmu, pun nyenengno setan. Oh, kok ora dipilih ya. Ya mesti wae pangeran milih nyenengno kekasih. Yo ono wali juga ket ndonga iso ngono. Tapi aja tiru, kowe ra wali kok niru wali. Jadi kayak aku misalnya ditakoki malaikat Jibril, kowe rido umat Nabi ra mbok ulang, akhire goblok. Apa mbok ulang? Senajan to ya tetep kowe ra usah. Iso ngomong kowe. Tapi sementing mulang kan kita peduli. Aku ora iso bayangno misalnya sampeyan ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ditakoki, "Hak, kowe kudu duwe ilmu kok ora tau mulang umat." Wes ora iso jawab. Tetep ora iso. Wong koyo kula misale duwe anak, terus di santri alim, terus anak santriku sing alim ora mulang anak kowe kula tersiksa. Cek ora peduli dengan itu, cek ora peduli. Padha kowe di anak sugih terus ora peduli mbek adike, cek ora peduli. Juga saiki kita itu tahta imamin wahid, tahta nabiyin wahid, yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sing alim ora mulang sing bodho, sing sugih ora nyafaati sing kaya. Lalu syariat Maulana Ishaq dan Sunan Giri kan menurut kayak iya kok kelabi wong kudo, kayak tongkat wong utuh, kayak mangan wong lesu. Karena ini mesti kita ini nggak siap ketemu Allah dengan status nggak peduli itu udah. Dan aku teman Nabi kan SPD, terus ulama ampun paham ampun nakal niku kebiasaan, niku sensitif.
Ya, terus bawa nggak umatku sampur. Wes paham. Ibu lagi sensitif. Sensitif kan? Dijawab paham itu rada bodoh. Dijawab ora sawangane kok nyenyak kan. Pun boten salah boten yo gitu. Aman, apa? Aman. Sesuai kono dadi nunjukno peduli. Mulane ana ayat ana naduan walau anna sa'ina kullu yaumin di Ahmad Maulidan kok kana napa wasi. Jadi sajane nggih maulid itu tujuannya ben ketok peduli. Nah, tapi kalau peduli orang lain dengan tidak maulid ya monggo itu pilih. Iya, ada orang cara peduli sunah rasul, sholat sunat, puasa Senin Kamis monggo. Ana sing kok sampeyan nanglu dan semangat, Senin Kamis ora gelem. Apa nek sunah rasul ora gelem, wis lumayan gelem napa? Maulid. Padahal yang mulai dicerita, nabi nak melek dari nganti sikile bledok. Barang gemiyat tau luar. Kan mulai kadang kodok subuh. Ya wis ya lumayan juga kodok subuh berdugem. Boyo ekspresi senang dari awal itu enggak oleh dibatasi karena ekspresi senang orang pasti beda. Mau ekspresi senang kok diseragam ora mungkin, no? Ora mungkin. Ekspresi seneng lewat maulid, ono sing lewat sunah, ono sing lewat lomo, ono sing lewat hati-hati uripe, ono sing lewat menang. Kodawe Nabi Falyakul Khairon Auliyas. Ono wong menang terus, mungkin ini bagian dari nuruti Nabi. Dawe kena omong ramadi bener ya ono sing keterusan poso menang poso bisu. Jebule bareng kita kowe rasunah rasul kepen jaduk. Lah iku mari perkara innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Diwas tak lem sunah rasul jebule kepen jaduk. Wa arsalnahu seperti ala khilafil adat fil qori. Jadi umumnya apa? Walau itu kan pohonnya hanya merambat, tidak punya apa? Batang. Tapi walau yang dikasihkan Nabi Yunus itu berbatang sehingga agak tinggi kemudian iso ngiyup ning kono. Sebagai mukjizat. Wes iku makanane. Wa kana kan ana apa kisah lan ana apa sak niku tak teko ing Nabi Yunus apa wa'latun wa napa? Wau iki. Apa wa'latun apa-apa? Wedhus. Sobahan ing dalem wektu isuk wa masaan ing wektu sore yasrofu kang ngombe sapa Yunus min labaniha saking susune apa? Wa'la hatta qawiya sing kuat sapa Nabi Yunus. Dadi makanane wa'la, paham ya? Tiap pagi ana wedhus rono, sore wedhus rono, wedhus sing bersusu. Dadi dene ngombene susu wong Arab ku ngoten. Walhasil iku kabeh iku mukjizat. Nah kowe dibarno karo pangeran. Minggate ora jelas, asal usule ora. Warsana ulang utus ingsun bi Yunus badha dari kasause mongkon-mongkon peristiwa kakop di gawe istri dari ila kaumen maring kaum binewa ana ing daerah Nainwa min ardil Musul saking daerah Musul. Saniki daerah kawasan Irak. Musul itu sebagian ulama ini daerah di kawasan Irak. Nainwa ini di kawasan Irak. Ilami ati alfin tak tugasna maring 100.000 au bal yazidun untuk balik dua isirina rompula au salasin au sabina alfan. Jadi umat Nabi Nuh kira 100.000 lebih 20 atau lebih 30 atau lebih 7 berarti 100.000 sekian apa? 100.000 sekian. Pak Amar mongko padha iman sapa kaum inta wa adat nalikane nyekseni seksual maudina janjeni kabeh di iklan adab. Tapi nak umat Nabi Yunus bareng alami peristiwa ditinggal Nabi ini malah jadi iman. Akhirnya pamat tak nahu. Mongko keisan teman ingsun ing kaum Yunus apa nabi. Tegese teman ingsun ing kaum Yunus tak tetepno umat taina khalid apa? Enak-enakan kabeh bima kelan perkara lahum kang kedue kaum Nabi Yunus. Jadi mereka nyaman dengan apa yang mereka dapatkan. Ilahi ning tumeka maring tempo tumekane aja. Ila antang kodi atau setan kodi tegese tumeka maring yang tertutup apa aja lum aja ya kaum Nabi Nuh